Senan cik dijajal. Aku iki jek melu pikiran lho Mas. Kenapa bos? Lah sing nanggap sesuk iki mang aku entuk kabar jare Mama Eka pundhut e. Sing niki bos, mburi mriki. Hah? Batal ndasem. Loh, maksudnya Ora ngono ketoprak kok kudu prei ae. sing gendal bos. Nggih. Niki mau. Nggih. Iya. Batal ya bos. Batal tenan kowe. Oh gak lho, aku takok ya batal. Ngene lho, Cung. Aku wis kadung utang bensin. Nek sesuk batal tra ya cocok ngono. Maksudku ngene maksudku. Mosok ketoprak pitung sasi gak leren. Kancane wis do turu kene ngetoprak terus. Tanggaku iki ngantek tekoke apik. Keku ngetoprak apa dadi bangklet teh Mas ngono. Peh budalku celononan koyok seragaman bangklet. Wah, lah dadi bangklet nggo tas cilik ngene iki kayane. Ana promese. Tinggal katresnan monggo. Kono-kono sesuk nek batal ya alhamdulillah. Ninggal Iso katresnan entuk hari ibu. RHS Production WM Audio WM Audio. Yuk Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rina lan wengi, mugi-mugi Gusti ngijabahi saka pananggonmu bali bisa kumpul koyok dueng muni. Jaran wetri jaranan Yo ya jarane jaran kepan taun nono lunggan nono katon katon sliramu aja lali pawalengku kemenangi mas janji-janjimu. Aku kang setia satu tak enteni
tersenang. Seneng, Bu. Ya Allah, sesuk nanggap. Wis nggih, pun pokoke penting jauh-jauh hari jadwal. Ki apa njaluk? Sisi deman, Pak. Sesi Deman. Sesi demen. Wis maca gak apa-apa. Sisi. Tambah siji. Iki mang wiwite sore, Mas. Tapi ndak apa-apa. Wis dulur dhewe kang dolah. Iya, Kang. Pak, iya tak mbok, aku mang njaluk suambel pedes ora karuan. Luwe becik becik. petanono timbang kakean tumo. Neng rambutku. Ya wis Iya. njaluk nyelah HP. Piye? Hei, wis ngono tok aja. Luwe becik tak tinggal. Nyelah HP ana Sagrak. Nyeleh HP. Ya. HP nganggo. Sik wis kono persiapan tak Jeh. golekno. Persiapan luwih becik patenono. Lah suwine ra umum ta. Iki HP-ne sapa to jenenge? Liwat lencangin kaletku. HP lirik digo buka aja. Ilang teko. Oh, iku berarti HP siluman. Ayo lek busir, lek basir. Urip ana kutha gedhe. Hey,
Pak Basir. Mboten. Sinten? Kula dhewe. Iya. Lho piye-piye ngenyek. Suaraku iki. Oh. Lho ndek iki menggema aku perkara nggurak emprit. Nggih pangapunten Bapak. Pangapunten. Nggih radi dek Lali, mboten ya, Pak. apal pun dangu. Dan lelah delok lirik kok lirik misor mendur. Mangke Ya, sanes wedal tak sinyale, aturi dulur lanang nggih. Nggih. Matur nuwun. Sok ben Pak nek lali. Ning kono lho ning kono. Ning ngelo, endi ngelo? Iya. Ning ngelo, Pak. Bar ngelo endi? Lah ya rono liwate. Lho kowe nek ning arep panggung metu kono, nek ngguri panggung metu kene. Lho, ngeyel kowe sesuk. Sing omah mencil awor. Alah, ame dadi nganten kok tukang kendang entuk nggodho kok iso. Omahe kono. Andeng bung. Iya. Nggih Kandelah matur nuwun. Berkah barokah. Amin. Amin. Donga Mbak Ning dinunga senyum terus, pinaringan ya. selamat kabeh. Amin. Sehat kabeh. Jih. Monggo. Yuk ngetoke lakon. Maka. Ya turu. Chandra Dewi, Piye kakek urusane? entuk dongamu wong ayu, kapara dina iki Pancapana wis bisa ngrebut palungguhan ana ing Mataram Minggu. Iya, Kanthi jejuluk Sang Rake Pikatan. melu seneng akeh. Saka palinir maneh Pancapana sak temah aku kaangkat pinangka warangka praja ana ing Mataram Minggu. Dadi apa? Dadi pepate. Pate. Heeh. Malah yen ngono sedelok maneh aku iki dadi ibune Pate. Mestine wae kaya ngono. Nganti aku bali ana ing desa ketemu kelawan kowe. Mergo aku iki kautus dening Sang Rake Pikatan supaya Meneki layang. paring layang kelawan kowe. Wis tak wacane. Loh, lah kok ngene? Ora kakangku. Chandra Dewi. Pancapana nglamar kelawan Chandra Dewi. Chandra Dewi. Ora. Malah koyo ngene kedadiane. Aku ora tresno kelawan Kakang Pancapana. Yo Cahayu. Jenengmu sapa, Nduk? Aku Chandra Dewi. Chandra Dewi. Dari takon sapa kowe? Sita kalakana jenengku. Medeni wong ngono. Kowe isih prawan apa wis dibuju? Perawan. Isih prawan. Yen panjen kowe isih prawan gelem kowe tak pek dadi gundik ya. Ndek kuwi apa? Bojo simpenan. Mau Ora gelem iki ning tengah alas lho. arep ngopo? Nganti ora gelem nuruti apa sing dadi karepku kelakon kowe tak perkosa ning kene. Aja. Gelem ta ora? Ora gelem. Kowe wani nempiling karo aku sapa kowe? Aku Indrayana. Indrayana. Aku Pancapana. Ana sambungane apa Chandra Dewi? Chandra Dewi kae sedulurku. Ngono. Kanthi kuwi saka tumindamu sing ngernyat. Perkara iki aku ora trimo. Yen kowe ora trimo arep apa? Kopi tak lawan maju Kulo kowe. Lo, sik galaga. Iya, kowe umur
Gusti. Oh, kok ora hidup isin blas. Ora idep isin piye? Kowe iki wong jiadu kok trimo mungsuh cah cilik-cilik. Merga bocah sak loron kae wis nyabarake nggonku kepengin seneng karo bocah wadon kuwi. Piye? Seneng karo bocah wadon kuwi. Karo Chandra Dewi. Iya. Kowe iki wong jiaduk milih kok wong desa. Nyatane bareng aku ngerti bodine sing gringsang aku itu seneng. Chandra Dewi ki urung sepiro ayu. Weh, kowe aja. Nadyan iki anakku dhewe. Anakmu? Iya. Ya bang bayi rupamu kaya entut mbira dosa anak ayune ngono iku. Kowe iki niru mboke ya. Hehe niru mboke. Iki ana sing luwih ayu nek kowe gelem. Apa iku? Ana ing negara Sailendra iki ana sayembara. Ayembarane apa? Sapa sing bisa mentang Gandewalodra? Unduh-unduhane putri Sailendra sing jeneng Pramudyawardhani. Pramudyawardhani. Heeh. Bodine kaya apa? Walah. Anakku ora ana apa-apane. Kok dadak tak bodi. Separone. Separone. Iya. Tenan. Wah senenganku iku. Iki ngono. Lemok kowe teko ning Salendra melu wong leboni patempo. Sapa ngerti mengko kowe sing bisa. Ngaten. Sendika. Chandra Dewi. Sawetara kan ana yang omah nunggu kabar saka sedulurmu ya. Rampung pakaian. Sawetara lungguh kang prayoga. Uga garwaku lungguh kang prayoga ya. Mengestakaken dawuh Ramani. Kakang Pati, Nun kula sinuwun sira nalika semana ndak utus ya warake kabeh para kawula ing Salendra. Ingsun madhep sayembara sapa kang bisa mentang Gandewalodra ing kono bakal ingsun dhawuhaken putraku Pramudyawardhani. Sedaya sampun kula estuaken. Sampun kula biyawarakaken wiwit kutha ngantos desa-desa. Mbok menawi sak menika dereng wonten kersa panjenengan nenggo sedinten kalih dinten. Ndak seranti mbok menawa kawula kang lebone sayembara. Kanuman sakone damunen Estuaken dawuh. Bisanak jeneng aku Tambuh lawan kowe iki ora merga durung nate wanuh. Sapa jenengmu lan sangka ngendi papan durungmu munggah ing negara Salendra apa karepmu? Nami kula Pancapana. Pancapana. Saking Mataram ini. Sing sawiji Menawi kula Indrayana saking Kalipraga. ungguh sawetara. Sinuwun Prabu. Kaneman menika naminipun Pancapana sarta Indrayana pinggah wonten negari Salendra. Pengin pinanggih panjenengan dalem. bener kowe Pancapana lan Indrayan. Boten lepat. Apa sediamu munggah ning pendopan? Mupu sayembara mentang Gandewa. Kang sawiji, Dawakosa wansunipun kula nggih badhe nderek mupu sayembara. Kakang kawiwitan ing dina iki, monggo.
Nyuwun medal sawetawis. Sira Indrayana. Naniji kula. Yen ngono ingsun netepake kang bisa mupu sayembara ya sira Indrayana. Kula ingkang suwun. Sapa ki munggah ning penuhan? Resi Sida Galagana Setyamu kepengin ngerti sayembara mentang Gandhi Waludra. sayembara katutup jalare Wasana kang mengku ora ana ing Indrayana. Kakang Pat, Pun inggih. Perkawisipun bandera utawi umbul-umbul sayembara dereng kula gulung Sinuwun Prabu. yen ngono durung mbok udonan. Dereng. Ya, Atus Kisana. nuwun. Nggih. ndak legani ngleboni sayembara ning Pendopo Kang Salendra. Oh ngaten. Kawiwitan. Istokaken dawuh. Saged mentangkan Dewa Ludra Mas. Ya gene kowe ngrusak gendera. Mbok menawi saking kiyatan kula. Ya, kowe go bisa mupu Indrayana go bisa mupu. Yen ngono karone bisa mupu dina iki sayembara ndak cabar iki. Sabar. Lajeng menapa wonten sayembara sanes? Ingsun bakal madeg sayembara kang angka 2. Nggih. Sapa kang bisa nggawe candhi alas tepusan sam candi Barabudara ing kono bakal ndak muktekake tak jawabke dening putraku si Prabu Ngaten kula sagah sayembara. Sinuwun Prabu. Awat-awatono sida galagane. Istokaken dawuh. Ayo gajeng. Pacar ini dadi kuli ya. Candi wis ana rambungan. Lekani kuwi aku sing bakal gaduh karo kamu Diawata.
Injih. Sidagala mati candhi dadi mengko yen ana rawuh Sinun Prabu Samartaka akonana sira sing disaya-saya. Kula Mengko bapa minangka dadi paseksen. ngesta. Monggo-monggo. Monggo Sang Prabu. Capet-capet jenengan to, Sin. Iya. Kula biksu Bayu Murti. Kang Yasa candhi ki mau sapa? Boten-boten sanes namung anak kula Pancapanak. Yen ngono ingsun netepake. Kang bisa mupu sayembara ora ana liya ya mung si Pancapanak. Bapak, Kados pundi? panjenengan yoganipun si Pancapan. Nggih. Kepareng monggo sedaya kula pasrahaken dhumateng panjenengan sampun candhi mriki. Awit candhi menika kangge papan panembah sedaya para kaum Buddha. Mugia dipun wastani Candhi Borobudur. Pawiyatan mari